Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik neng kamar, neng dhuwur kasur. Iki jek gong sehat mbak sih. Suarane yo jek serak-serak banjir. Tapi yo alhamdulillah mangane iki yo enak, yo seger, yo dremban mangane pengene. Pokoke iki cangkeme iki pengene gayem e. Apa e pengen di mel-melno. Cangkemi ra gelem meneng anggite. Pengen iki bergoyang ae. Mbah kuwi apa? Raketang apa? Ki kaya wong ngemaruki rasane. Apa ae pengen dipangan. Tapi alhamdulillah gak balik. Mangan yo enak. Gak pahit ilatku. Ndek ingin mangan apa ae kabeh rasane pahit. Saiki sing rasane pahit yo jek pancet obat. Nah obat ki yo ora maleh rasane rumangsaku. Yo pahit te. Ngene iki aku yo wedi. Udang kena nyakit ngono kuwi. Aku nyedaki peceren. Walah. Mambu kok peceren iki. Anakku yo ngegas, tuh. Yo mambu. Mambu badek. Cek gak terima aku, penasaran. Telek iki lho. Iki oleh porasi bahas telek ngene iki. Undang gak oleh karo YouTube yo. Oleh ora jane. Udah wedi ya. Gak popo yo, gak tak video kok yo. Kan cerita tok. Telek pitik, telek lentong, tak dulit nganggo driji. Tak cedakno irung. Jane rasa tak cedakno irung iki yo wis badhek. Wis mambu. Tapi wong mbuh wong piye aku ki? Rodok-rodok paling. Ya aja lah ya metame jabang bayi. Cek gak terima tak dulit, tak kayak ning ande ngirung. Wah, lalalah. Bayi adeke. Muntah-muntah bloke anakku. Lah kuwi slamete ra tak dilat. Lah jire telek lentong nak didilat ki rasane getir. Kuwi lho slamete ra tak dilat. Baru ngono kuwi iso cuci tangan nganggo sabun ki aku ngguyu kekalen. Oh alah yo yo. Niki lho mang penggawean apa sing tak lakoni. Wong nyambel mambu terasi yo mambu terasi. Tuku melon tak ambungi yo mambu melon mambu seger. Mangan apa-apa yo klebu yo enak. Ngono kuwi aku entuk inisiatif kondi lah yo. Telek lentong didilat. Sidone tak puter tak dilat tak celupin. Alah malah ra karu-karuan. Aja diterok. Wih ngono mbok kesambet kondi bekakas kaya ngono kok bangeten yo yo. Terus ra karu-karuan tenan aku ki kok. Tenan kuwi sesuk ora tak baleni neh. Pisan tok. Tare yo pilek. Pilek iki jere gak mambu. Lah tapi alhamdulillah yo mambu. Tare yo pilek biasa. Suarane iki lho bindeng. Ngono ki bar ngombe bar mangan. Ngombe obat, turu, leren,
ngono ki tangi yo. Walah. Jerantal. Langsung tandang gawe. Ulaan. Ngono ki jane yo. Diseneni dulurku. Diloroi tanggaku. Bangetan lese. Seh. Wong loro ki yo leren. Lah tapi yang gerawake krasa enteng ki yo mau leren iki. Pengene obah. Ra gelem leren belas. Polane kok sente wiri. Sebuah apa wae. Muga-muga wis gak panas awake. Watoke ya wis lerep. Pileke ya wis gak patek. Penting iki kuncine apa? Ngombe obat. Mangan sing akeh. Ngombe sing akeh. Aja lali kelan, kelan bening, kelan menir, kelan sop. Digaduh, diseruput. Aja lali man buah. Buah-buahan. Aku biasane mangan kates, kates sayur ngarep omah yo winu. Iki rodok loro yo rewel. Iki kates kok ngarep omah gak doyan. Sombong tare. Ilate nak ilate wong loro ki sombong. Jalukane yo kates California. Tukune ning toko buah. Padha regane yo larang. Ya gak popo ditekat demi kesehatan. Biasane tuku melon ya wong ideran 310.000. Tuku kuwi ya gak doyan. Biasa, ilat-ilate wong loro ki ya rewel. Tuku melon ya sing larang. Tuku sitok entek. Ngene iki jane ilate wong loro, apa ilate wong etok-etok loro. Mangan sak mangane ndang kaya sapi. Melon suwi tok ndang tak entekno dhewe. Alah-alah. Segere, luwegi rasane. Lah mangan melon tuku mider kuwi. Perasaanku rasane kaya telo. Telo mentah. Tara enak ilate wong loro ki yo lain dari yang lain kok. Ilat sultan wong nak lagek loro ki. Angel. Wong lagek loro ki tara iki ngejak iki yo ngejak. Ngejak ngono kuwi lah. Aduh, koyo darah sultan. Darah biru. Apa-apa njaluke sing larang. Moh murahan. Gak popo. Sekali-kali nak mendino yo aja. Delok pemasukan. Aja ngantek besar pasak daripada tiang. Pemasukane 10.000 ngentek none nggo metu 15.000. Lah sing 5.000 tang neng ndi? Oh nak diterus-terusno gak yo. Gali lubang, tutup lubang. Pinjam uang, ngebayar hutang. Gak boleh ya. Pemasukannya 10. Mangewu. Gue kehidupan sehari-hari. Telungewu. Disimpeni neng di. Neng jeruk pring. Poning jeruk urung bantal. Menawa nek kebutuhan tak terduga. Sing 2.000 nggo cekelan, nggo isi-isi dompet. Diklumpukno, muga-muga ya iso. Sing penting kuwi usaha, ikhtiar, donga, jolali sembayang. Ya. Iki mbak ase kumut-kumut. Gak jelas tarera iku. Ya jenenge ae wong loro. Awak sehat era ini gak jelas apa neh loro tambah mlekutuk. Kaya apa iki?
Ya nikmati ae lah. Apa kuwi kluntang-klunting kuwi? Ya syukuri aja lali bersyukur sak bendino tangi melek langsung ngucap alhamdulillahirabbil alamin. Enek apa-apa alhamdulillahirabbil alamin. Enek apa-apa alhamdulillahirabbil alamin. Wes pokoknya bendino aja lali alhamdulillahirabbil alamin. Petuk uang ape kenal ora kenal penting guyu. Sing penting enek musae, enek musoe. Aja nyampe guyu dhewean. Nak guyu dhewean kuwi wis alah. Tanda-tanda. Tanda-tanda. Tanda-tanda apa? Pikir dhewe mesti apa dhewe. Pokoke kuncine bersyukur, murah senyum, selalu happy, bahagia apapun itu. Sering nyanyi-nyanyi ben bahagia luar dalam. Dengan bernyanyi akan menjadi awet muda. Oke. Terima kasih. Sing seneng aja lali like, komen, share, subscribe. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.